Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu bucange Bulimbo. Pripun pekabarane? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan boten wonten alangan setunggal punapa sehat wal afiat panjenengan kados pundi? Alhamdulillah sehat Mas. Matur nuwun sanget. Jembleng serendeng gumun setahun. Sebabe napa Mas Yuda? Dalu punika saged sowan menghibur warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Kersian. Nggih. Sedaya guyub rukun mulai gedhe cilik lanang wedok enom tuwek mlumpuk dadi siji. Guyub rukun. Guyub rukun Mas nggih. Sakniki digawe model Mas. Modelipun digawe beda nek biasane kula sampean Mas Percil janji wayangan Percil ora tau digape ora tau dijak omong. Lah, dadi nek kesempatan bengi iki memberikan kesempatan kepada Mas Percil leres untuk menyampaikan apa sing dadi visi lan misine Mas Yuda. Betul Buncange. Biasane sok nek awake dhewe wayangan teng mriki Percil gak dikai kesempatan ngomong. Khusus untuk malam hari ini Mas Percil dikai kesempatan ngomong awake dhewe sing meneng. Hebat. Mergo Mas Percil ki pinter loh Mas. Nggih, dagelan ki minangka dadi corongeng pamerintah memberikan masukan kepada warga masyarakat. Betul. Napa melih panjenengane Mas Percil punika nggih salah setunggali seniman ingkang membawa visi dan misi pemerintah. Piye to pemerintah kanggone warga masyarakat disampekne secara lugas, secara jelas kalian Mas Percil. Lah nggih. Dadi kudune Mas Percil kuwi bisa urun-urun penemu mbok menawa migunani tumraping akeh. Menengo. Pas ning desane omong ae. Bener apa ora Mas Yuda? Nggih. Ngomong bener ora. Wonyo lah pendem urip-uripane ngono bongko malah. Ndang ngomong tak kesempatan wae. Wong menehi kesempatan tiang menika sae. Kok aja ta awake dhewe ora ngekeki kesempatan ning liyan. Berarti awake dhewe termasuk serakah. Serakah Mas. Wong-wong telu iki kudune sing kuwi ya kuwi gayung bersambut. Gayung bersambut. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Elek-elek pinter loh Mas iki. Arek neng ndi? Dul Kamit. Arek neng ndi? Oh nesunan to. Nyapa wis. Mulih aku. Nyapa to mulih? Ndang ngomong sing apik ben dirungokne warga masyarakat kene mbok menawa arep ninggal weling. Lho. Mbok kon bongko apa wae kancane karo tegese meling utawa berpesan ning gone warga masyarakat ki lho. Ya wis pantes lho we wong rupamu ya wis kaya kijing. Lho. Rupane dhewe kok bandosa nek kancane. Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula wonten desa Kresian, Bapak Lurah, Bapak Senar Layangan kalian sopon mau aku sing roh Pak Bayan Cendek, Bayan Agus sing cerewet kalian bapak-bapak apa ngene biasa apa nih wis embuh ora roh aku bapak-bapak embuh ora roh aku dalu punika hajatanipun nggih menika hari apa Pak sakarepmu to hari sakarepmu mbok bilih wonten lepat kula anggen kula matur kula nedhi napa Bos biasa ora ngurus kula nedhi ora ngurus dados monggo-monggo sami diramekne dalu punika jenengan patus bensin dibuang niki wayangan iki dhewe bosok ya ben nesunan wong kok dikai kesempatan kon ngomong ora digunakne manfaate sing apik malah kowe nesu lerane ngono kancane dijak omong-omongan ya awakmu mbuh ora roh ora ngurus lah mang jare pengen ngomong dhewe ya ngomong dhewe karuan rasane kene ning kono ngomong dhewe no kok mangsamu dados acarane lurah Pak Sunar Layangan apa Sunar Pomo Sunari lampu Pomo ki umpama dadi umpamane dadi lampu tapi urung dadi wong jek umpama iya lu mesti lak umpamane nggawa lampu ngalor ngidul nyuluh bapak Dik
Bapakmu sapa to? Kodhok lho berarti njuluke kodhok kuwi lurah kuwi. Oh iya anak kodhok ya. Tapi kodhok ki iso berwira swasta lho, Mas. Apa iya to? Ora mung wira swasta. Piye, Mas? Kodhoke nek usum udan-udan iki malah do wiritan. Loh, kuwi lho. Kodhok wiritan kucluk iki. Menungso sok kalah karo kodhok. Kodhoke gelem ngibadah, gelem wiritan, menungso ora gelem ngibadah, ora gelem wiritan. Lah kok iso kowe Ya omong ngono? kodhok nek wayah udan ning Blumbang ngono kae. Ha. Kul wallahu wakat, kul wallahu wakat, kul wallahu wakat. Kleru lambemu kaya kul. Ah, kupingmu sing katarak. Ora jelas kowe. Dene iso berdagang barang to, Mas? Berdagang nggih saged. Nah, piye dagange? Kodhok iso bakul ember kok. Kok iso? Lah kene wayah udan ember. Oh iya. Dodolan rokok barang kok, Mas. Lah kok saged dolan rokok pripun? Malah apik iki lho timbangane kodhoke. Ya kono bangkak kok. Lah kowe ngerti apa ora, Mas? Lah napa? Ngerti apa ora ngono iki? Kodhok iso ngono iki iso ngerti apa ora? Ora roh aku ora tau duwe kodhok wong aku kumujuk jeneng tok. Aku kan percil, urung dadi kodhok. Oleh dadi kodhok akeh pinter. Oh, sampean niku berarti urung teteh. Lah sampean apa ya teteh? Urung teteh wenanu lho ilatmu kerok ali-ali. Urung teteh. Orane ngono kaya dalange kaya pinter-pinteran lho, Pak. Nggih. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Paling tidak nek acara bersih desa ki awake dhewe ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka rubeda, adoh saka bilahi, manggya kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga sing mapan ana desa Kresikan, masyarakate panjang umur, masyarakate akeh rezekine. Amin. Sing petani asil tetanene ya melimpah ruah. Sing pedagang dagangane ya laris. Sing lara muga-muga enggal diparingi sehat. Amin. Sing lara kok gak mari-mari monggo langsung dipun pateni. Ya cok cengelmu lho kowe malah. Maksudnya dipateni penyakite golekne tombo. Dipateni penyakite digolekne tombo ben iso seger waras. Contone dalang. Ki Anto Sinangkling. Budaya waras swasta. Dalang kondang. Sapa to ora kenal? Wah, fotone dipasang ning kono lho ya. Endi? Lah kuwi dhuwur kuwi. Dudu ngawur. Ngawur tok. Aksesoris. Dalang kondang sing sambene nyateti wong mati. Iya. Alur gitu. Nuwun sewu, Bos. Piye, Mas? Piye? Sampeyan ngono kuwi ngomong mulai jam pira jenengan, Bos? Ya mulaine iki mau jejere 9:30, Mas. Wah, dhewe ngomong sampean ya. Iya no. Wah, sesuk ngalang-ulang gendeng ya, Pak ya. Kowe kok iso ngelokne wong gendeng ya rumangsamu lho. lho. Ngelokne gendeng aku gendeng berarti sampean ya gendeng no. Lah nyapa? Lah aku rene roh wong gendeng rene kok tututi rene. Oh iya ya. Sing gendeng ora mek aku tok. Klebu sampean ki ya klebu koclok. Aku rene kok tote. Berarti ora aku tok. Sapa? Berarti iki no, sak wayang ki kabeh no. Nyapa? Lah ngerti aku ngene kok di apa dijogeti apa terus dikendangi. Berarti sing yogane iki Stres. Lah nek ngono ya ora yogane tok. Apa, Pak? Mas ya Pak Lurah, Pak Sunarpomo. Ngomong apa? Pak Sunarpomo ya termasuk wong sing bijaksana. Anu. Lah nyapa bijak? Gak ngerti wong gendeng kok mulih disangoni. Oh iya. Wong apik, Pak ya? Iya to aku. Sunarpomo bersih desa wong kene hebat-hebat, Dik. Hebat, Pak. Awake dhewe teko dok langsung kon dahar. Masakane ya enak. Kowe roh sing masak sapa? Sapa, Pak? Iki lho sing masak Suratin karo Martiah. Walah, Tin. Awakmu neh ta sing masak iki. Sitae sapa? Iki wedang, Pak. Tukang wedang sapa? Musiran lho kaya rumangsamu. Lah kowe ra roh tukang isah-isah? Sapa? Saminah. Lah, dukun pijet, Pak. Apa enak? Iki lho. Sapa dukune pijet? Rantini. Lho. Genah nuwun sewu iki Pak Bayan Agus roh awak mlakune. Iki perangkat paling dablek. Alah diomongi nggawa teh mlaku-mlaku ini. Ya tapi nuwun sewu awake dhewe ditimbali sowan ning gone Kresikan. Oke. Sok kala mangsane awake dhewe pentas ning gone pabrik tebu, pabrik gula PG Purwodadi misalkan. Ya. Mulih mesti digawani gula wis genah. Demben awake dhewe pentas wayangan ning gone juragan beras. Mulih ya digawani beras. Wis biasa wis lumrah. Lah iki awake dhewe tanggapan ning cedhak kuburan. Lah ndandake
Ade mulai digawani batang lah Pak sing rada enom. Dadi ku diprodok ora ning campur dadi iki ngono pasemon. Pasemone apa? Kulun nafsi dha'iqatul maut. Kabeh ning donya sing duwe nyawa mesti bakal mati. Wow. Dalile wonten Mas nggih, Lah dalile niku wonten. kulun nafsi dha'iqatul maut kabeh sing bernapas mesti bakal mati. Tapi saiki wong ndongakne wong mati akeh sing kleru. Lah iso kleru. Kowe biasane nek ndongakne wong mati piye? Biasane piye? Ya ndang apa ki jenenge padang dalane jembaro kubure. Ah niki salah. Salah, Mas. Sampean sing dadi kawur kesramudin jajal piye jajal? Piye Mas? Padang dalane biasane Padang dalane jembar kubure Ah ya kepripun salah. amale. Salah berarti. Lah, Pak. Saiki nek ndongakne wong mati aja padang dalane jembar kubure. Heeh. Ciut kubure peteng dalane. Lah koclok ya kowe iki. Masalah sing kecelok kowe. Wong mati kuwi jarak 3 langkah. Kuwi malaikat mara. Nek gak iso jawab digodhog, jeleng. Iyeng. Lah nek kuburane sempit. Malaikat arep nggodhoki ewuh. Berarti angel lah ping godho. Angel. Wo, lah cara aku dadi malaikat ya tak eling titik modot langsung ngantem ndase. Iya. Kowe rumangsamu koclok ya kowe iki rumangsamu. Lah carane lah ditakoki ya gampang lho, Pak. Teknik kok lha kowe piye umpama kowe njajal? Umpamane lho iki. Njajal. Aku ra nggih mori. Aku umpamane wong nggih mori. Aku ra nggih mori sing anyar. Terus kowe nek mati gawe Mori sing lawas. kok iso mori lawas? Nah, mesti kan wis ditakoni lah wis lawas. Dadi Kira mayit lawas. dadi aku moriku tak kluwenteki ngono dadi rada Dadi lawas. malaikate wah iki mayit lawas gak sida tak tekoki ngono. Mesti liwat glunuk-glunuk golek iki. Antem. Swamplok pisan. Tak mau Dik. Mas,